subscribe ya. Apa injeksi mogok lagi? Apaan neh iki? Yo. Arep mulai ya. Tetak macet garang. Busine jane yo ora. Bensine diisi okat. Apa? Yo. Salahne abot yang ngene. Yo alah. Iya iki. Wes disuruh alon-alon eh. Cek. Telepon dulit eh. Kumpul cocok main dulit. Oh, ini kok adem kok ning sarangan. Sepi sisan printos nang ndi mau rantang telepon. Masa? Telepon nomor kenal iki sapa iki? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa iki? Iki aku Didot. Kowe to, Dot? Aku wis teko Ponorogo iki. Tedak ning omahmu. Wis teko Ponorogo, tedak omah? Motorku ki macet. Kowe rene iso apa ora? Susulan aku. Yo, sik entenono. Yo, oke. Yo. Matur suwun. Wassalamualaikum. Bocah iki tibake kok wis nggih Ponorogo tenan tibake. Bocah mampu tae ora tok nganti Lombok turu paling. Oh, adem nek kaya ngene iki piye lho, Det? Adem. Malah neneng sarangan. Sopo ndos kae, Dok? Sopo kae? Mencurigakan, Dos. Bengi. Motor. Cang ndi kowe? Kowe cah mriki mawon, Pak. Lah, duduk. Nggih. Ora roh aku. Kula ponakane Pak Kebo. Sik. So telepon bolo aku sik. Mencurigakan kowe. Yo, suwe ra pedhok Didot. Cetuk tenan, 10 tahun ra cetuk. Yo, ayo. Oh, ini keter ya awit mau. Halo. Ngapa, Jos? Kowe nang ndi? Rene iki ana wong mencurigakan iki. Gendang e. Yo, sik tak rono saiki. Yo, entenono. Anu Didot mau iki bos. Bahaya iki. Sik nek ponakane Pak Kebo ki kowe kudune ngerti lolokane sapa jajal nek kowe ponakane Pak Kebo. Tuh kuwi, Pak Tuwek Mendo. Ya. Kok ngerti? Sik. Iya. Ora percaya aku. Sik ngenteni kancaku sik. Nggih, kula merantau ten Kalimantan pun ngantos 10 tahun. Lah, kudu iki. Kudu kae iki. Wong kaya awake cilik kok. Lah iki mosok awak kaya badak. Kalian badak Kalimantan. Ibu motor kang ngene. Nggih niki saking Kalimantan hasil kula merantau 10 tahun. Kene iki mogok injeksine. Aku kira percaya nek kowe ponakane Tuwek Mendo. Ponakane Tuwek Mendo. Lah ora percaya aku. Kowe ora ngerti iki sapa? Sopo sing teko? Aku ki kesel kok Kalimantan ki arep balik. Lho kok ngeyel kowe? Rasa ngeyel? Sik to piye? Kowe iki kira ngerti ya iki sapa ngono. Oh, jarane ngaku-ngaku ponakane Tuwek Mendo. Iki tentara lho, Dos. Tentara. Iki tentara Sepurane, Pak, sepurane. Oh, ya aja dibalani neh.
Kok bodho wong ra kenal ki apik-apik aja dibaleni nah. Kok tampangmu mencurigakan lho, Pak. Iki lho tapi tentara Radadi. Oh, Wis iki terponakane tuwek mendo. lah kok ora tau ro? Ora Aku tahu. 1 tahun ning Kalimantan merantau. Ya oleh yo iki. Mogok pisan iki engke injeksine. Tentara Radadi tapi yo. Dadi omong tentara. Ngomong tentara lah dadi sampainya dadak mandek-mandek. Yo wis, ayo ndang dorong kone. Ben ra salah paham. Ayo. Ngono ra ngomong rasa dipedhot-pedhot. Ben ra anu bature. Kono Mas, dorong kono. Mantan ya montore woko piye? Kabare? Lit. Piye? 10 tahun wis rabi urung? Diomongi anak siji kok. Yo, aku kok kayak tinggal iki piye? Bojo ora duwe anak siji yo. Mendo ya iki ya. Peponakane tuwek mendo. Ya tek mendho saiki ning ndi? Aku lali omahe. Kono. Aku nguterno ya. Iya. Lali omahe. Gampang. Saya ngene rokok sik lho. Rokok sik. Linting-linting Det. kuwi. Celulang Celulu. Kene lho. Iya. Anu Tak tak nggon motor lho ngene linggo. Kene. Wes. Iki kancamu suwi kae lho. Iki ponakane tuwek mendo lho. Sing jenenge Didot. Ora cerita lho. Cerita lho, Ndul. Ngerokok. Kene. Wih, nyegrak iki. Ken. Apa enak? Enak linting lho, Cah. Linting lho enak. Linting. Kowe rokok apa ora? Wih, lala iki yo gelem to. Moro-moro ora nggo rokok lho, Yan. Kancane teko barang. Kok kowe mbuh ceglok ning manyurung montor ngelit. Omongnya wong kowe iki tukang ngapusi lho iki. Awit bayi aku kapal. Aku wis beda ora kaya sing biyen. Ora tukang ngapusi, tapi ya arang-arang. Awake selemu koyo mendo iki. Bentuke ya kaya tuwek mendo jam itu. Kuwi ponakane. Pak demo dan kowe paling gak iki wis. Ora kena dikondisine wis. Mosok to? Kowe stres koyo an melu-melu. Ojo ngomori. Tak pengen kuwi. Belajar ning Prendos ae. Prendos iki sapa iki? Iki. Bandot Prendos preman desa. Premane kene iki? Yo. Oh iya. Ah, ya tangga dicuwek kan ning kene. Nah yo ngene iki. Kadang yo waras, kadang yo stres yo ndot. Lah mbok. Jenenge Prendos. Alah. Suwi aku ora sapa kene. Terus ning Kalimantan tok. Lah kowe ranjang rabi. Kuwi ya ndek ingin nembak bocah kayak ditolak. Iki sepode karo udet. Iki det, udah iki lho. Susah. Iki udet iki jenenge. Ya ngene tukang sambat ae. Ini tukang sampah tuh, Dad. Gondol wong. Ya wis leren dhisik to, rokokan. Gek kowe ora nggo jajan-jajan apa jare ndelok tasmu. Jare isine apa iki? Isine kuwi, ora nek apa-apane. Kulino. Kulino. Kancane takok jajan reno-reno. Tangan nglitis rek. Mongko Kalimantan lho, tase eger ya to. Sendale bermerek Wit. Pasar Leginan iki. Pasar Leginan iki, Mas. Pasar legi jane. Iki kok tuh gede iki ratan sandale pedhot. Yo, Iki jong klitis yang duwe tangan. jare ndelok jajane apa? Nah, neng. Loh, Masa HP. duit-duit ya ora nggawa. Melu udet ae kerja nguli. Oleh gawe wae kene kene. Ora usah balik rono. Tak golekne kenalan. Walah aku ning Kalimantan, Nyapa? golek duit ning kene. Wong Masalah. Kono ki ora jane aku kae yo ngrantau kono lho. ping papat tak begal Kalimantan. Wong aku lho ning jalan Kalimantan ra nyapa-nyapa kok. Lor sar legi lho lali. Goblok men to iki an. Wis lak wengi, ayo diterne. Kowe diternih saiki apa engko? Ayo. Saiki ora apa-apa. Ayo. Karo leren bisa ning. Ya wis ana ayo. Ngakune iki go pisan kuwi. Tak gawane, Dot. Tak gawane. Ini lho. Ya kuwi sukungan kuwi. Iya. Aku goncengan. Iya. Gendang, ayo. Yo ndang tuntunan dhisik. Dat. Soldat iki dat. Tinggal helme. Jare pelek mung nggih. Nang kono lho. Oman tok tabane montore duit. Ayo. Goncang arep wong buri. Ngarep no iya. Ayo.
tak lali ra dalan no kok cepet. Ojo. Yo to. Pakdimu sing mendung tutupan to. Kowe ora telepon ya jane. Aku seminggu jane ngabari lho kayak awan kayak gini iki insyaallah wis teko. Terus piye iki? Iya. Ya ana jangan turun zonamu. Turu bengi piye? Ora apa-apa suwengi tapi. Ora kayak motore kayak ana kono tiba sesuk nyurang-nyurung. Yo kekno kono ben kuwaget. Berkaget motore sopo. Apa? Ya kono enggak kono kayak ngene ya. Untungan. Ya nanti yo, Dos, karo udah. Ora apa-apa. Dah lo. Kan aku wong loro. Iya tak mlaku aku. Tak mulih kok sih. Pak, sepurane yo. Sepurane Pak yo. Sampai jumpa besok, Pak. Oke. Iya. Gul alon-alon lho, Gul. Aku tak ceblokne. Dhisik, Det, Dos. Yo.